Iya Kang Kusni itu barengnya Yang di setel, diputer. Kang Kusni ya, yang punya kawasan Kartijala. Iya. Masih Kang Kusni sing duwe lagu sing lagi pengen turu bareng jeninganan Kang Kusni. Mama Garpi iku Kang Kusni. Magarpi jeningan aja kemuyu iya kon nembang bae dewek bae jeningan. Kone kepoyu-poyu kone ku Magarpi. Lagi durung jadi siji emane setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang gawe ati kula seneng. Kang Kusni bos Beijing minangka sing duwe Beijing Iya ya. Kang Kusni sing duwe Beijing jenengan. Mama Garpi Raden Arya Sekian wis jadi siji ora ilok dikekepi ala iya ta jeninganan boro-boro turu bareng kaya wong wis ora demen kesiksa rasaning badan sampean wis ora eman. Iya tak kono Kang Kusni wis ora eman Bos kuningan. Beijing Kang Kusni jeningan ya. Raden Arya jeninganan Kang Unggul Dijaya ya. Renata Erlin yang punya Layung Sore. Alah. Iya, asal setor bukan di Layung Sore Jami. Iya. Iya matur kesuwun ya Ma. Atas dukungannya Mama Garpi jeningan. Wong rumah tangga likudu ketekan batin yen wis ora suka balekaken prawane kita. Krungu beli Kang Kusni. Kang Kusni aja gerek matur kesuwun wong durung Balekaken. lague matur kesuwun. Kok bakal wis entok baru ngomong ya. Kula ganarti kakang duwe anak rabi tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga laraning atine laraning pikire lara segala galane. Sekian wis jadi siji ora ilok ditonggoni boro-boro turu bareng kaya wong wis ora demen kesiksa rasaning badan gawe ati penasaran. Kang Kusni sing duwe lagu Mama Garpi Mama Ijio Nok Ernawati Wa Ece khusus kanggo pen-pen Layung Sore sing wis bergabung. Kang Kusni bos Beijing ya sing duwe Beijing Kang Kusni wong rumah tangga likudu ketekan batin yen wis ora suka balekaken ning wong tua. Kang Kusni
anak rabi tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga laraning atine laraning pikire lara segala-galane Kang Karyo sing duwe warung sembako durung dadi siji emane setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang gawe ati kula seneng